Lah iku kok ana sing ning kono ku ora gatelen apa piye? Ora. Kuwi VIP. VIP. Lho mikem kok ora ndungu. Kandhani ya. Mas, iki sing ana buntute tambah ya, Mas. Ngatur wilujeng dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sowan wonten daleme Bapak Darton nggih.
Walah Bawa malah sing kompak kono kok. Lah iya, lek sampean ning kono wong loro semangatem ngono ya, Mas. Pengennya tembang tebu. Terus spesial buat mempelai berdua ya. Doa terbaik menyertaimu selalu. Oke. Doane padha-padha kaya di awan. Mau nek podo-podo. Lho gene ya. Ya kudune beda sithik. Ya wis aja pegatan wis bar ya. Aja pegatan lho ya. Sing penting rukun. Soale saiki lagi usume ngono ku lho. Apa? Kok ngono ku iki apa? Usume manten. Nah, rene. Kagem Bapak Darto, mugi-mugi sak bubare nanggap ketoprak wahyu manunggal. Rezekipun lancar. Diparingi sehat nggih Pak nggih. Amin yuk. Rezekine lumintu. Sampun nimbali ketoprak wahyu manunggal mijil saking Sugihan Banjarjo Blora Mustika. Iya. Ingkang dipimpin kalih Mas Sucil si Jago Salto. Mesti wis gak asing ya. Ya ora nek piyayi kene tetep gak asing yo. Mbah, lah kon jenengan ngantuk le, Mbah. Mutik sugoi sing bening-bening. Kuwi ra ngantuk. Mbah. Mripate sipit. Dadine yo ngono. Turunan Cina. Mbah, aja ngantuk sik ya, Mbah ya. Jenengan nyaman gending napa, Mbah? Masya Allah. Sing ditawani mbae lho. Lah iya, saisine ta ora? Cinta terlarang lho. Medeni lho, tua-tua medeni lho. Biasanya nek terlarang ki nek solusine. Apa iku? Ya wis gak sida aku menang. Kerja bareng ada Al-Rabi'ah Production. Halo. Juga Dino Audio ya, Mbak. Jauh-jauh dari Puncak Wangi. Ada Dino juga audio. Terima kasih. Apa, Mang? Apa? Sampean mau dijaluki lagu apa yo, Ling? Kasunyatan. Kasunyatan. Iki mau ana pamundutan saking Bapak Darto iki nyuwune bojo loro. Loh. Kok jalukane ngono lho yo. Jangan lupa ada LinkedIn kita. Wih. Siapa? Alniba. Alibata. Alniba. Duh. Alniba LinkedIn. Terima kasih Bos Agung. Sukses selalu. Aja to. Dene ngeprank aku terus kok. Awas kowe ya. Ada kasunyatan apa bojo loro? Ayo. Terserah. Sak penake. Nggih, Wan. Jenengan kok giyalak le, Mas. Mau tak kandhana Mas Alek lho. Endi Mang Alek? Alek nang ndi, Mas? Aku ndak greget. Iki anake. Iki anake. Pewaris. Pewaris tunggal. Ngapuntene, Mas. Iki mana Mas guyon, mong guyon. Ora. Langsung digas tipis-tipis yuk Kang Mas. Bojo loro ya, Mas. Monggo. Mohon siap dereng niku. Wis siap, Mas. Jajal dudul to. Bojo loro terspesial kagem sing gadah damel ya yo ya. Unggahno sithik ya Mas ya. Wayu manunggal. Abang biru lampu nitisku. Aku guru mas mikir bojo loro. Bojo sing enom jaluk disayang. Sing tuwa durwaka ditinggal.
Oke. Abang biru lampune disco. Awakku rumas mikir bojo loro. Bojone loro. Bojo sing enom jaluk disayang. Sing tuwa, sing tuwa. Sing tuwanjur wega ditinggal. Yo. He he ha ha. Sirah mumet ora bisa turu. Andom tresno uga andom wektuku. Mikir putuwe saben dinane. Yur saiki bingung atine. Telung dino mulai rolas. Telung dino bali neng kene. Sing sedina kanggo sapa? Sing sedina kanggo wong liya. Sing sedina kanggo sing kersa. Oke, sampun Mas, miki koyo iki lho pinu. Iya. WM saiki lako ilang.
Gulung apa? Pupus sing nelongso. Biasanya siapa iki? Ayo dipilano. Duet ya, Mas. Marang kahananmu ayo lumut teng pinggir segara. Ayo Mas, dueti Mas. Ayo. Ayo lo. Susut ning jero duduk pancen marapi arep kepiye maneh aku wong randuwe ojo silap batinmu marang kahananku mas pupus sing rasa tresno. Apa iki satenane takdirku sing jawabke seliramu beda ati beda lambe. Wis kadung mati rasaku kapas rungono tangisku becike ayo saka uripku. Pare basang rangge lintange ngangkasa kowe tega gawe lara marang tresno. Iki wis dalanku pilihane wong tuaku sepurane yen gawe lara atimu. Sesek ning jero duduk pancen marake arep kepiye maneh aku wong randuwe ojo silap batinmu marang kahananku mas pupus sing rasa tresno. Apa iki satenane takdirku sing jawabke seliramu beda ati beda lambe. Wis kadung mati rasaku kapas rungono tangisku becike ayo saka uripku. Apa iki satenane takdirku sing jawabke seliramu beda ati beda lambe. Wis kadung mati rasaku kapas rungono tangisku becike ayo saka uripku. Pare basang rangge lintange ngangkasa kowe tega gawe lara marang tresno. Iki wis dalanku pilihane wong tuaku sepurane
bisa gawe ketentreme atiku. Kaya ngene saiki piye dadine malah mirangake alat pambukane kok pahit dipemburine malah mangkelake piye kate
dong ora ketemu. Abot sanggane wong tuwa ora marengke Kok kaya ngene nasib sing tak rasake. Dino audio ala Robiah. Awak dhewe biyen kepadha Yen kire ati iki sing diremo. Kabeh kuwi ora sing tak jaluk. Jare wong tuamu watone ora gaduh. Lara kaya dipateni nanging ora mati. Jo Gusti paringi kuat ati. Ayo manunggal. Yo! Tuanku telu Hey ah hey hey ah hey jare wong tuamu di terus terus terus. Makasih Mas Bayan. abot sanggane Wong ora marengke kok kaya ngene nasib sing tak rasake. semangat yo. Sira lupat ye hey ah. Dewe biyen kepadha. Yen ati sing diremo Kabeh kuwi ora sing tak jaluk. Jare wong tuamu watone ora gaduh. kaya dipateni Nanging ora mati. Jo Gusti paringi kuat ati. Kakak, payu payu payu.
Gusti pun paringi kuat ati. Lanang iso maksudnya. Aku awan no lanang. Apa kenceng-kenceng ya? Alani balik deh. Aku wis nyoba ikhlas nanging apa tak lakoni. Nampa kasunyatan ing tresno kowe sumandhe wong liya ngapuranen aku wis ninggalke sliramu. Ngeri dek. Nanging atiku wis dudu duwemu. Mas Teguh. Gusti Halo, Bu. tansah krungu apa panyuwunanku, muga kowe enggal entuk gantiku. Kowe nyanding wong liya, apa iki kasunyatan sing tak tampa. Sabar, sabar. Lepas Sabar. tambah Sabar. mekar ana ning ati, nanging dudu aku sing duweni. Wis cukup lalekno timbang atimu. Apa iki sing nampa Ati. aku percaya yen kowe mesti bisa nglilake aku sumandhing wong liya. Wasik Deniki. Semangat dong cantik. kok ngene to mbok kasunyatanku. Sabar. Sakit kok, Mbok. Ayo, ayo, ayo. Awal ya, Mas ya. Semangat lah ya. Ora gampang nampa Seru. Hai. aku wis nyoba ikhlas nanging apa tak lakoni. Keri, keri. Kok kasunyatan ning tresno kowe sumandhing wong liya. Ngapuranen aku wis ninggalke sliramu. Ayo, Mas. Nanging atiku wis dudu duwemu. Gusti tansah krungu apa panyuwunku, muga kowe enggal entuk gantiku. Ati durung lila. Kowe karo wong liya. Apa iki kasunyatane sing tak tampa? Bebasane kembang mekar ing waya wengi, nanging dudu aku sing duweni. Wis cukup ya. Wis. Aja terus-terus nah ya. Wis cukup lalekno timbang
diselingi karo gamelan nyuwune. Kagem Bapak Darto nggih. Ayo yo, nglilir-nglilir. Ngelilir. Ya. Esuk awan ning omah wis ora krasan kaluyuran hang goleki sing tak sayang mubang mikir anggonku goleki ora krasa esuk awan nganti wengi eman yang nganti liya kang nyayang kleyang tak sawang mentok ning apaan kekencangan tak rindik sangka katawan sarbi ngoceh dheweke ngaleh penclokan wela kae tak suwun mbok aja ngeci padha kuning gawe pikir aku kuning seret ireng tak sawang katon manise iba bunga yen kelakon sirane nerapaka atiku ketimbang liyan yen si podang Mubang. tutun Bun. ati kebranan naramando atiku tansaya dadra tak sranani sun pikang pulute bendo
dalem ayam atine penes penes saklukune wong mati pikiran harjo nandur suruh banyune agung suwe ra weruh hatiku bingung haramane arujak babal setakir wae yen tak tinggal jenakoke wae ya mas dewa tirta wanda ya wuku nendra wanda nendra haramane sepinco arujake cereme suwe ra petuk apiye kabare kones kones Prataruna panggal puna kono malaku dhisik ora ngenteni tak gawe becik ora niteni Rama mantep mantep panggialiye anteng tajem walatane wedang kuasanya tidak tiup Ayo maju maju maju. Iki dikon bareng ning isor kok. Piye jal? nyawa Ayo ngumpul lo ya. Lho sik balani. Lah iki kok iji ana sing ancang-ancang. Balane do mumbul kok ora mumbul. Alah kok biasane ku lho. yen memejang Asik. Asik. Kluwer. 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 Terus Bu. Lho. Bu, terus Ije karo kok. terus Bu. Karo. Ayo nah. Karo. Rasakno kowe. Ayo Bu. Karo. jana aku Ya Allah. Mas Ucil panggung jebrol, Mas. Aman. Iya, saya sabar toh. kembang Oh, pinuke ya. Suara kok pinuke ngene. Anggono Ayo siap-siap. Kiri. Ngek.
Bokonge sing gedhe. Kami tuwa ya. Bariki kami tuwa nanggap, kami tuwa Cina. Sesuk tanggapannya Jepang. Apa nas? Terus, Sida terus. mepet, Mepet sapa? mepet. Coba ya. Pak Darto. Oh iya ayo. Panas udan aleng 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 acapen angguna ya siap. Bareng. Ayo bareng-bareng wae. Hei! Barengane Wahyu Manunggal. Oh ya, oh ya. Oh ya, oh ya. Oh ya. Ayo. Request sing medhon iki telu. Ayo. Lanjut barongan Mas iki dikon-kon medun ya. Ayo. Ayo lewat ndi iki? Hubung matungguri.
Sepundi? Sepundi, Mas? Pak Darto. Sido, Pak. Aku wis kadung metu, Pak. Matur sembah suwun, Pak. Terima kasih, Pak Darto. Mugi-mugi rezeki lancar nggih, Pak nggih. Halo. Jenengan. Sepundi? Adine Pak Darto. Enteni. Payu, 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 payu. Terima kasih. Masuk dikit, Mas. Aku jungke nang kene, Mbak. Piye iki? Nek kataku ketok piye? Aku kok jungke nang kene kataku ketok piye, Mas? Tak cincing. Aja sik. Yo, yo. Mbah, lah kok ora, Mbah? Ora apa-apa, Mbah. Aku bagian iki, Mbah. Matur suwun, Mbak cantik. Yo. Mbak, adike Pak Darto niku sing pundi? Nggih. Wah, bener kok mudeng ndolek barongane aku wong aku kok barong. Oh ya.
bar kesambungnya ayo. Ayo.
kau pun tak mampu bertahan. Ini kau mawar penghias malam